nyuwun ngampil pusaka ngamarta 3 cacahe napa mawon Pak siji sik catetane meneng kene siji tumbak Karawelang 2 payung mata payung tunggul naga sing angka 3 pustaka jaminan pustaka jamus kelima sada pustaka jaminan utang jamus kelima sada niku telu-telune kudu tekan Karangkajempel bapak sing ajeng nyarati bapak sing ajeng dongane srana pusaka 3 niku Pandhawa isa uwal saka bebaya pegebluk. Neng